yo terus yo. Yo maju ya alon-alon yo terus yo. Yo dijak yo. Terus. Yo maju enteng to. Lumayan. Yo terus maju terus. Ayo terus. Ayo. Yo ngono kuwi ya terus. Lho apa kok ora apa-apa jeglongan. Yo terus yo maju yo. Yo. Lambene wae. Rasa seru-seru ora. Ya terus ya. Ya. Wo. Wah, kepruk watu tenan kok kowe. Mereka saene. Kok godo ya gedene ora jamak. Anak piyaine semene kok. Wah, waduh. Lambange Metallica. Wong edan. Aning ya dipaske piyaine kok ya gong ya. Ayo. Piyaine gedhe, gadane ya gedhe. Beda karo gadaku, Truk. Gadaku ki mung sak madya kok. Lah iya. Lumrah. Ampuh. Wah, tamake Gunung Jugruk. Segara iso gropyokan. Heeh. Segara kok gropyokan. Kuwi gadaku. Lah iya. Wah, Pedronon. Godone tak cekeli Kartipi tak tibani godo ora mudar meguru karo dheke 7 taun. Monggo mawon, Den. Apa-apamu. Ayo, Kartipiyo. Wah, tibani Candrasan jeblok wetemu. Dijung akhirat nyawamu. Al-Fatihah kunjuk Kiseno Nugroho. Bismillahirrahmanirrahim. Kowe ngarepe truk. Oh iya. Wah, wes. Ojo. Wah. Ojo. Wah. Eh. Wah. Wah. Mati aku. Ora ana kakangku tak babet arek ndase. Ayo refleks Gong mundur ngapura.
puh tumbakku. Orang gletak gulane Werkudara. Apa dah? Ha iki mak plek mau. Ambune mak setup ngono. Lah wong nangis kok kaya wong kelangan apa ta, Truk? Wong perang ki rak anane rak menang apa kalah. Nek kira-kira dalane kalah ayo ndang mlayu ning randu watangan lapor karo ndara-ndara kabeh. Mah bengok-bengok kaya cah bayi. Kowe ra nyawang apa piye to, Kang? Ndara Werkudara mau wis meling-meling sing ora bareng saiki. Iki ndelokan iki netrane ora melek, ambegane ya ora ana iki kena gawe iki ta we. Ati kawal ati lati awal jauh. Ngapa ta? Ngapa ta? Ana apa ta? Wong tuwek goblok iki. Iki ora Werkudara iki kena ngapa? Wah, wis yo goleke anu puskesmas apa piye ya? Gawe ngobat temboto ndase tenan. Den. Ungu den. Den Ndara ungu Ndara. Minggir, gugah Ndara Werkudara ki ra ngono kuwi. Iki ora apa-apa ming leren. Ndara Werkudara ki nek krungu suarane kadange tuwa Ndarawati mesti tangi. Oh, piye ngene? Jagat masih sarenga Bathara. Werkudara. Werkudara. Iki pun Kakang Nata Ndarawati Werkudara. Aja kaya ngono ah Werkudara. Kok ming musuh Karti Peyawe kok nganti kowe katriwandan kaya ngono. Ayo Bratasena. Tangi ya Yayi. Tangi ya. Tak ungguli kembang semboja. Kembang cangkok. Kembang cangkok. Iki pun Kakang ingkang bakal maluyakake marang sira Dimas. Werkudara. Piye lah Werkudara? Siadi ora tangi Werkudara. Dar kowe piye ya? Ora tangi krungu suarane Ndara Kresna. Coba nek krungu suarane Ndara Janaka. Kakang Mas kenging menapa Kakang Mas? Kakang Mas Werkudara kula ingkang rayi monggo Kakang Mas monggo enggal kundur wonten ing Randu Gumbala. Kula dherekaken sampun ngantos sari kados mekaten Kakang Mas. Kok kaya wulangane sambiyen to, Gong? Werkudara, ayo tangi. Kakang Mas monggo wungu Kakang Mas. Werkudara, ayo tangi. Kakang Mas monggo wungu. Nganti kisuh ora. Kagyat risangga piranguri nangkul kinombe tumpit dosang reknaning bawana. Gong Bagong, ning ngebyuki menyan ki nek ana sing mati wae, Gong. Ngene iki rasah byuki menyan ora apa-apa. Amen ketok ning dhuwur gunung Lemayang iki. Kaya ana pedhute. Ayo watuk ora. Wong urung neng sing arep mati kok wis
Lah ya wong nyambut gawe wong tok perintah kok kon ngebyuki menyang kok saiki tok sengeni. Karo marai watu. Pedro Nun. Wah, Kartipiya licik. Pripun? Gawa tumbak, gawa limpung aku dijojoh, aku Candrasa, aku glethak. Wah, licik. Wanine nggo gaman. Ayo nek pancen digdaya gamane delehke. Musuh Dara Werkudara. Kosongan, Mas. Tangan kosong. Macem-macem ora. Sembetengan. Nggih. Yo. Urip perang kok urung babak kulite urung putung balu kok nggawa Candrasa. Licik. Pedro Nun. Jupuke gadaku. Aduh. Mbok dipendhet piyambak. Wah, aja ngeyel. Kowe batur dikokon kaya jupuke badaku. Sakniki? Yo, saiki. Gorene. Nggih. Melu ra, Gong? Ra. Ayo, kingko-kingko banjukuk godo terus maem. Ra. Betul, Le? Ora. Aku ora ngelih kok. Wis dicepakke nang jero ki nek bar ngusung godo kingko terus dahar kembul bujana. Ora percaya karo cangkemmu wis. Bagong. Nun, Cukup godo. waduh. Truk. Wah, pono kawati kongkon gunemane tok. Senengane kongkan-kongkon. Biro juwe kataku. Monggo nek muni ngono, anu Den kula rada ora penak. Senengane marot nek lumo-lumo ning sok mara tangan. Karo suarane atos Dara Werkudara. Astagfirullah. Gek godo semene gedine iki. Nek arep ngangkat ya piye? Piye semono kok yasa godo kok ya. Batur iki nek dikongkon kudu ngestokke dawuh. Oh, godo menyaming dengan wane apa obah kowe ora to. Allah ora tetangga ora apa cilik dapet. Luweh. Ora kuat. Pripun, Mas? Ora kuat, Dik. Iki ganda pusaka. Nek ngangkat iki nganggo tata krama ora sak-sake. Nyatane bangkat Dara Werkudara tangan siji cek. Langsung ngangkat kok kowe tangan loro kok ora ngangkat. Carane sembah ping 3. Oh iya. Nyembah karo pusaka ki nyembah. Oh iya. Waduh. Waduh. Nek nyembah ro ngentut ki kanggo ra ya, Truk? Ya mbok kaya tangane ra kuat tak balenane ya. Iya. Mergo wong arep manembah kae nek ngentut batal. Kemene nek nyembah ki manteng pangesine nek ngentut ya wis ora kanggo. Oh iya. Ping pira mau? Ping 3 jare. Lali aku lalinan ya, Truk. Ya. 1 loro 3 Lho kok ping 4? Wah, Ndeng. Wah, jan lalen aku ki. Ping 3 wae 3. Wah, ditunge rada seru. Ya. 1 loro 3 Nah. Waduh. Kuwi ditonton iki. Ya. Kowe iki kongkon ra tau iso ngrampungi karya nek ra aku ora rampung-rampung. Ana men gosok kaya ngene iki yo awake awake. Piye kabare? Apik-apik wae. Kuat? Obah ya ora. Wis piye saiki apike? Gotong royong. Oh iya. Ya. Iki tarikan mrono engko nek kuwi tiba langsung diangkat wong loro iki nek ora gotong royong ora kuat. Ya. Wo gak.
Kowe iki jare mau nampani sing ngomong sapa? Ndak men tiba ta? Yo. Yo. Goto gedine semene iki ya kepiye to ya. Ngrekasake wong wae. Yo. Yo. Nah, yo. Ora dobah le tak keplak senahmu kowe. Iki abot tenan iki le. Wah cocok mudar kowe. Yo alon-alon. Ngene kowe, kowe madhep rono. Oh iya. Tak golek tampar terus. Ya. Kene kalungke. Ya. Tarekke kene iki wis. Tak wis gak menyang. Ya. Aku kowe? Aku narik saka mburi. Oh iya. Mesti apik iki ya. Ya. Yo, Tra yo. Yo, maju ya alon-alon ya Tra yo. Yo, dijak yo. Terus. Yo, maju enteng to. Lumayan. Yo, terus, maju terus. Ayo, terus. Ayo. Yo, ngono kuwi ya terus. Lho apa iki, Gong? Ora apa-apa jeglongan. Oh iya. Yo, terus yo, maju yo. Yo. Lambene wae. Rasa seru-seru nah. Ya, terus yo. Wow, go. Wah, kepruk watu tenan kok kowe. Ngrasakne. Kok godo ya gedene ora jamak. Anak piyaine semene kok. Wah, waduh. Lambange Metallica. Wong edan. Aning ya dipaske piyaine kok ya Gong ya. Ha iya. Piyaine gedhe, gadane ya gedhe. Beda karo gadaku, Tru. Gadaku ki mung sak madya kok. Lah iya. Lumrah. Heeh. Ampuh. Wah, tamake gunung jugruk. Segara iso gropyokan. Heeh. Segara kok gropyokan. Kuwi gadaku. Lah iya. Wah, Petronun. Godone tak cekeli Kartipi tak tibani godo ora mudar meguru karo dheke 7 taun. Monggo mawon, Den. Godo. Wah, apa-apamu. Ayo, Kartipiyo. Wah, tibani Candrasan jeblok wetemu. Dijung akhirat nyawamu. Dar. Wih, pawang tua kuwi. Tak kira nek pengot dasmu ya. Saya suwe saya trocok.
Oh, iki wong tua lagi tengok-tengok ngonceki tebu kok dusung. Petruk. Nun. Mudhar Kartipe mleki godo. Mudhar ora. Sing ngembleki sanes godo sampean. Godo sampean niku mboten mateni Kartipe ning sing jelas niku tatune ketok le dekok jero niku jelas sing kula uncalke sing cetha mateni. Nih. Ya. Niki nek ming godohe Kartipe niku mboten mati ning bareng tak ngeten kene iki lagi mati. Niku asline ngono kuwi. Bagong. Nun. Kartipe mati. Senes sampeyan. Gen kula sing jelas niku. Niki lho landhepe 7 penyukur. Pun ajeng disilih tukang cukur pundi mawon kula mboten entuk. Kula ngeten kene iki mati. Senes sampeyan. Senes godone sing mateni. Ning niki iki tak ngaten iki. Aku sik sasi ngarep ra melu kok terus. Disia-sia nyang. Wah. Rembuk bubuk dadi rempon. Petruk. Nun. Bengok-bengok Senopati pengapit wis mati. Wah, men senopatine sing sak nyatane ngetok. Boga denta durung ketok. Aku tak bali ning Randuwa tangan kabeh bakal tak aturke marang Matsowati kakekku. Oh nggih, ngestaken dawuh. Batange mangsa bodho nggonmu nyingkirke Petruk pun kajenge dolor gagak ya wis ben iki lho. Senengane ninggal gawean ya. Terserahlah aku ra. Oh, terus. Arep mlayu nang ndi ora? Ora, ndolorku dola dioyak. Gadane ketinggalan ngono. Ceh. Piye? Wis munggah bis e. Drowerku dora kok munggah bis ora. Opo? Gadane wah, kowe kuwi do ngopo? Do gelem nyambut gawe apa ora? Bendarane mlaku gadane keri kok malah do bingung. Dusung. Petruk ki ngayal kok. Sopo sing ngayal? Petruk. Iki gaweane awake dhewe, Truk. Petruk malah wis ora iso kudu kok nyambut gawe ngono. Mboten, sumpah demi Allah mboten yakin. Bagong njaluk didondomi cangkeme tenan kok. Kula ora muni napa-napa, kula niku muni lho gadane kok keri ngono tok. Kula ora ngrasani Werkudara kok nyambut gawe mboten. Suwane adu-adu ora. Ayo, tandangi. Gong ayo togong ora meneng wae togong. Kowe sik ngono nek ra kuat aku. Wong kowe ya ora kuat kok ora. Ya kowe ngendi ngarep. Kene tengok kene, tampare tak neke gulu. Mlebu kene, wis yo. Wis saiki sereten. Men tekan ngono aku sing ngusung saka mburi. Oh ya. Ben nyeret batang barang kok. Mangkel aku ora. Talekke kabeh rak gawa kaya wah sing semboyot ora karo-karuan. Kok abot banget ta iki? Kok rada abot ta iki? Wah. Asemi aku dak pusi aku. Men ah. Kok men iki piye? Kartipeone tinggal, Gong. Mah. Aku ora naleni kok mbok ben. Ora dukani lho ora.
dukani Ndara Werkudara karepmu. Mati Kurawa bubar. Wadyabala ndo bubar sar-saran ora karu-karuan. Wang bali sik ning Randu Watangan. Den kula derekke Den. Petro, ayo tutno aku ku. Nggih, Ndara.